Dek, ngapurane ya. Tahun ngarep Pak Dewi gagal resepsi. Mergo aku luwih budrek mikir resepsi. Imboten, Mbah. Nggih, monggo. Dadi payung nalika utane teko. Pungkasan srengenge sore iki atiku ise rasa sumpek nanging sempet mikir kesliramu sing tak tresnani. Pungkasan rembulan wang berjuang bertahan korban adu perasaan kanggo sliramu. Kaca iki dadi saksi pati di atiku, kowe gawe ati sing tak cocok dadi gelo. Aku
satu.